jarene teko ki ndi? Ora ana wong tak slathak sirahe dhewe. Kowe iki senengane maido gawe mangkel atine wong tuwa. Lho, aku ora gawe mangkel, ning sing dadi bukti nyatane endi wonge? Kowe noleo. Noleh kon ngapa? Noleo to. Tak sawuri lho. Iya. Oh lah kok nek nesu kok elek ora. Lho. Kakang Garkaca. Iya, Dimas. Kuwi sapa? Iya, ngono kok njur nesu. Aku nek mutung kowe rabi karepmu ora karepmu lho. Ora aja ngono to, Kakang aja mutungan. Wong kowe kandhane Kakang Garkaca. Iya, Dimas. Kakang Antarja. Iya, Yayi. Ana apa Dimas Tutasina ngundang karo aku? Tak kandhani ya, Kang. Iki sik Sontoloyo iki arep rabi. Kuwi apa penak ngono kuwi wis ben. Sapa? Sontoloyo sapa? Lho iki wis anggeni. Dimas wis anggeni arep Palakrama. Iya. Ning nek tanpa pambiyantune Kakang Garkaca ora kelakon sebabe Putri sing digayuh njaluk temanten lanang iso ngaturake pepinginane temanten putri. Apa Dimas? Senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Lah, Kakang tak aturi rawuh mrene iki dum gawean. Ditumpiye? Kakang mlayu sing banter, mabura sing banter ndhisiki Kakang Stijo sumaning negara Ndarawati nyuwun ngambil senjata cakra nggo rabi wisanggeni. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bain-bain Dimas. Yen Kanjeng Prabu Ndarawati ora ngeparengake, Kakang ngamuk ning Ndarawati. Lho. Aku ngamuk ning Ndarawati. Heeh, wis pokoke awur-awuran ngono wae. Ora diparingke wa, aku ngamuk ning Ndarawati. Engko rak wa Kresna luluh. Nek ora luluh, Ya wis gegeran sampean ya kudu ngamuk tenan. nek nganti dadi dukaning Kanjeng Ndarawati aku ditibani senjata cakra. Nek belani Roadi iki aja ngrembug perkara ditibani karo ora. Nek kowe ora niat belani adimu wisanggeni ora usah sago. Nek niat sago, aja kok lara. Mati diwujuti iki belani sedulur. Oh, cepede doane. Ayo ora. Iya, Dimas. Sago mati ora? Sagu. Kowe seneng ora wisanggeni mukti? Seneng. Seneng ora wisanggeni Palakrama? Seneng. Mangkat. Maka dadi Ndarawati kok dadak takon. Kloter kedua sini. Kakang neng Sabta Pertala. Kon ngopo? Nyuwun ngambil wujude